aja berangkang. Padha-padha kewan kita menungso. Oke. Pangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketar. Kene donga entung ler wowo sing pene panca
Patoken hayam mono om om koko prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka kanjeng koko prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Namun ngandhasaken gumun raosing manahipun ing Ngroko Indrawati. Teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Kroko sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala. Menika mengku raos kados pundi Yayi? Koko Prabu, krana Pandhawa mboten saged anilar praja ing Ngamarta. Sakataing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampan ingkang ngadamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lampan menapa Yayi? Werkudara. Nggih. Moroko ingkang matur lawan Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Mengapa dadak aku? Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikaning barep kakangku sing paring dawuh. Akehe lelakon ingkang tumantuk ning praja Ngamarta. Wekasan dadak utusan Caroko, utusan Ayoko ngaturake nawala marang praja Ndorowati. Mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikaning barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-elok ingkang dumadi ana ing praja Ngamarta. Ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ing wis ndungkap telung candra etang klunggonan ing dina samengga iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar, ujaring para kawula sak negara utawa sak karang kadempel. Ora ana ing padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya. Luwe-luwe durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Nora Garing Petruk lan Bagong uga ora ana ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku, Gandeng Kresna wis agung menawa dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel. Kresna kakangku, jagat waisaning ubathara wayahe jagat. Yayi, kula nuwun sewu. Mitra kantoripun kadang kula Jodipati, mendranipun Kakang Semar sampun dungkap tigang candra etang engga kelenggane engga dinten sakmangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten? Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos tigang candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Mitra katuripun kadang kula Jodipati, nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kene arep pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggula wenthaing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut? Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos slaprang. Kakang Semar nudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa, namung imanipun Pandhawa kok mboten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngamarta, tumuntun supe dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sak mangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi, kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sak mangke Mbak Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Yayi Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sorating pandam sumul
Amadang ijroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangeng sang diamanah engkung sumungkem kuling ing dereng ngantos paripurna sami mbawa jana kasarup lajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala garing keng sarwi tawang-tawang tangke karo kagiat sangya para Pandhawa. Kancing langit kala pelabaton lirikin sanging risang mawe gandrung darah kula ingkang sowan den ngaturakan ketiwasan kono kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspo eneng opo garing sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak po pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petruk goleki kalih Bagong ketemu ten lengkaing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, ta loro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan Sang Hyang Pikrun Rada, Hyang Pikrun Bathara Indra, Hyang Pikrun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kepareng Mahameru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsu Bagong ning dumadakan bareng ngoten sing maju Hyang Pikrun Bathara Guru. Hyang Pikrun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngayal. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendhang kapracondhang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumangkaaken. Jagat pasane ngubur turu wayah turu jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan mergo lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, garing. Nuwun. Bagong mati wae urip. Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe Kakang nek ora goleki ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitel sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayo mbok ora nuruti karo wadimu. Ora entuk karo gareng. Ku cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun kagem ketiwasan. Kan sing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung atian dukowono suwan tanpa tinimbalan ngaturakan ketiwasan eneng opo patian dukowono
semoga datus neng kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono wontenipun Nandoko wujuding banteng yang ngamuk punggung Surotam Tohon Nirboyo Nirwikoro mapan wonten ing alun-alun negari ngamarto anyum bari dateng sedaya para Pandhawa we ladala Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik yayi. Iki kadange Andhaka Dewa, aku Andhaka Murti. Pandhawa ndi, Pandhawa? Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lenggan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sak kepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar Andhaka Murti ngamuk punggung Suratam Tomong. Surawiyaga. Mati dereng aku legane kali. Para Sang Arjuna semunya kang kamanungsen kasreban tingkahing mungsuh iki sapa takon karo aku satriya kleyang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ing endi tibane kono papan dunungku Raden Andhaka Murti kowe sapa po jenengmu Janaka ngaku ngerti karo aku ora aneh sapa-sapa ngerti karo kowe mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar apa ya kowe wong sing kondang kawenang-wenang sirmu piye kowe ngamuk nang negara Ngamarta Janaka onong parang kabar sing tak tampa Semar lunga padahal ben padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa aku dadi Pandhawa ora padha golek Semar mangku asta wisuh ning wastafel lunga ngentasi perkara ora ndang golek Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta langkaono badange Janaka piye langkaono badange Janaka kelakon penjang kamu seto dina iki kowe Janaka. Wah! Aduh. Waduh. Hahaha. Ojer, ha, ha, ha.
ora iso ngendangi Janoko wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edan. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Padake ora rumangsamu tronton mungsuh pikep aja mundur marku dara wah raine aku kaya tau weruh. Ojo ndelik. Rah, aku isin aku soalnya kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal aku. Males aku. Mana brene? Begah. Perang kok mungkur. Iya, men. Arep ngopo kowe? Pendhawa golek Semar apa ora? Wah, iki ki madhep brene. Oh. Lah, aku koyo apal. Aduh. Kena kesuwen konangan iki aku. Pendhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pendhawa ora tresna karo Semar. Nek Pendhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pendhawa? Kowe cerewet kuwi jenengmu sapa? Andhaka Murti. Andhaka Murti? Iya. Saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke barat. Mendung golek ora? Orang gue tak amo negara ngamarto. Waduh, blok das buaya. Kani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke aspir wae kekuatane ngedabe-dabe. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Boten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, buatur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Boten kok, boten apa? Sebul wong edan. Iya, iya. Glelengo. Lho, saka ngendi to garek? Lho, perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti e. Kalah apa menang? Pengestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenana kowe. Ngapa kowe pirik-pirik ngece ya? Iya, iya. Lho, saka ngendi to garek? Lho, kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya nggih. Kalah apa menang? Pengajenipun kalah. Mundur kana nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Melirik ya.
iki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Diani Drei. Anggrene kono garing mundur nggih ngestaken dawa. Ngapa truk melirik dis. Wis delik kene. Biyen cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya, iya. Titenana we. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kena nggih. Nyuwun ngapunten, ngapa truk anu, kula tak liwat mriki mawon. Yo weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran, ora ono sasaran, ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen, katosen aku dengermu ku. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wonge dantren iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuh aku ora apa ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya nggung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya iya. Iya, panjen banget. Ngerti aku karo kowe. Sopo nek panjen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andoko Murti. Waduh, Andoko Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar le tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajur ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja nirake, ya men sing karaku. Mati dening aku, mati. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, okay. Ra tibano. Aku mati kakangku, Kakang Andoko Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andoko Dewa. Saiki nang ndi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kok kan mbebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku panggal ta. Oh, titen ana. Ratu jireh ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati dening aku titen ana kowe kok mundur. Wala persnelenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Eh Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Lah butuh no. Oh butuh tenan. Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi meng 100 iki. Oh, ndara-ndara liyane iki nek kakehi 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendara liyane kok. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dodomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate? Andoko Murti kae paten ana. Kraman kae paten ana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung.
ratu ireng cetril reng eh kok butuh ditra butuh no ya kiyono 15,000 15,000 lumayan gua tuku cakar gua gruwak iraimu nombok kok nesu ya ben woi untuk 100 kok kantannya kayak 15,000 15,000 ono syaratnya syaratnya apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta siapa? Andoko Muti yura ono itro awi wong ringke wong loro heh? Wong loro gue karena aku maju bareng oke maju bareng ya maju bareng bentuknya ya sapa iki? Andoko Murti, wis sapa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Eh, sik. Eh, mandek sik. Ah, ora iso, ora level, ora. Aku ra mungso kere-kere, tanganku kotor mungso kere. Sik to. Ohoho. Walah, cah. Ya iso-iso ning lakoni lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, eh, rene yo. Wah, rupa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang. Bedagang ora toto kok bedagang jangan bedagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae Petruk? Sing mburi kok kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nolo gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkol ning ngarep aku, ora nungkol sirna mergo rai. Ngerti rai. Matre. Ketorone sarunge mampu pertama. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karemu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae wae. Terus rek. Dan gulung dening Lurah Petruk saha Lurah Garing. Ical wujuding Andoko Murti. Nengge iki Lurah Bagong kagiat kadrukasan para kawan kekalih. Ngapa iku dadi satriya barang? Sing dandani Andoko Dewa. Andoko Dewa sapa? Banteng ini ngampo loh tenan. Kena ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalangi. Oh, arek golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Dayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Kok ndek ya lali aku. Aku ora ngerti sejarah gobloke. Apa iki sing nyekeli? Kae dudu Joko Tingkir. Sopo ge? Kae Ki Ageng Pemanahan. Dasmu. Pemanahan das-daske. Kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli banake Baron Sekebel. Baron Sekebel iki sopirku kok ngelu megap-megap lho. Ngangger turu wis.
turu kok karo sound system banter ning ora. Jejeli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng tro kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna kondine. Sinuwun kondine. Sing awani akon sapa? Iki ya ngawur wae kok. Timbali Petro. Ya. Den, ngopo? Timbali Petro. Dapure Petro timbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kaca paisan Petro. Wah, nggih ditonton kaca paisan, nggih. Tak delok esek, aku lagi pengen delok kok ya. Wela dala. Wah, lah kok iso dadi kaya ngono. Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melar e. Edian tenan. Uduh-duh. Kuwi edan ora. Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngesahaken dawuh. Boten ninggal-ninggal ngoten banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro. Iki arep neng endi? Perang mungsuh banteng kok. Ayo. Aja. Kono kawan iki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ning gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nanti Yai Prabu Darma Kusuma ning ngendika kaya wong wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya kaya ngono kuwi aku e wadake. Sabar. Petruk wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andoko Dewa. Andoko Dewa, iya. Wigatine ngelingake marang Para Pandhawa, Gandhing Pandhawa kon satan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa ngeling upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jeleh momong Para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Naya Tapa. Bapak Reng. Wah! Gemes banget. Ayo. Woi. Ngapa lu ngobarang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiyane. Petruk aku are lunga nang wae Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokongnya tambah gede? Yo Ben, yo Ben. Gong, bapak Gong.
Iya. Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mleh, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo-sopo arti saya. Ampun tidak ya, Pak. Ora, ora. Kula ajeng duwe kegayuan bangun desa ale bangun kutha, Pak. Iya, iya wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu, sak karepmu. Ngene ya, Pak. Ampun tindak, Pak. Ora, ora. Kuwi, Pak. Heeh, heeh. Lha ngene Bapak tindak kula niku ternyo. Iya, duh. Napa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene-ngene njaluk. Pak, kula sayangane Bapak. Lha nek ora dina ora diparingi bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngantel ora. Sesuk tak paringi gawe ning sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Omah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo sarung ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam kae sih ana batik. Sesuk peken nganggo batik nganggo topi nganggo sarung ora mangan ngleh, Pak. Sesuk tak paringi panganan. Panganan nek suling kek mambu, Pak. Ya sesuk jajan-jajan. Jajan nek ora nggo duit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngopo kowe? Teknike dhewe-dhewe kok, Do. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki meng kowe aja kuwatir, tak paringi. Tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal terdak ning Karang Kadempel. Biantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha, Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Kowe kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara. Dempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, wow, pangling iki gaweane wong-wong dandang manguri. Balane Bedari Durga ora minggat aja takon duslak singkirke saka tangane werku loro. Punten ayo anak-anakmu adio balamu kon seminggir moro jeng setan berkasaan ilu-ilu Banaspati ngelek-ngelek balungatan dak ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbolo geni nyuwun pamit Kakang sing hati-hati ayo badio balamu jak bali kabeh kan jamu arsa madangi jagat tumungup-mungu paning sapucaking wukir marbak bangso merat keneng soroting suryo mekolan gunung
gunung. Ndara wiwit purwa madyawusana pun paripurna ya. Kula nyuwun mapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha. Ya Semar. Awit kekalihipun menika mboten sagedipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal. Ya. Purnaning gati sura sudrajaning kang ret Soh Brasto tekaping kula Darmastuti lan sami makarya lan sami pinanggih. Lestari widodo mboten manggal ngan setunggal menapa, Ndara.